Siswa iki kumpulan tahun 65 mandeke siji pitu wis diresmekake rasa siswa jenenge sing tak suwun matur selawase aja bisa ngisenake rasa siswa iku jeneng kudu dipertahanake. Siswa iki kumpulan tahun 65 mandeke siji pitu wis diresmekake rasa siswa jenenge sing tak suwun madeg selawase aja bisa ngisenake rasa siswa iku jenenge kudu dipertahanake. Siswa iki kumpulan tahun 65 mandeke siji pitu wis diresmekake rasa siswa jenenge sing tak suwun madeg selawase aja bisa ngisenake rasa siswa iku jenenge kudu dipertahanake. Siswa iki kumpulan tahun 65 mandeke siji pitu wis diresmekake rasa siswa jenenge sing tak suwun madeg selawase aja bisa ngisenake rasa siswa iku jenenge kudu dipertahanake. Siswa iki kumpulan tahun 65 mandeke siji pitu wis diresmekake rasa siswa jenenge sing tak suwun madeg selawase aja bisa ngisenake rasa siswa iku jenenge kudu dipertahanake. Dan depan dia. Sedulurku kabeh ayo ngibadah ben aja kaweleh ring Gusti Allah. Mula elingana urip donya padane wong lunga mampir sedelo. Mula temenana anggonmu ngaji kanggo kanggo kita wis tekan janji. Sedulurku kabeh ayo ngibadah ben aja kaweleh ring Gusti Allah. Elingana kita urip ing donya padane wong lunga mampir sedelo. Mula temenana anggonmu ngaji kanggo kanggo kita yen wis tekan janji. Sedulurku kabeh ayo ngibadah ben aja kaweleh ring Gusti Allah. Elingana kita urip ing donya padane wong lunga mampir sedelo. Mula temenana anggonmu ngaji kanggo sanggo kita yen wis tekan janji. Sedulurku kabeh ayo ngibadah ben aja kaweleh ring Gusti Allah. Elingana kita urip ing donya padane wong lunga mampir sedelo. Mula temenana anggonmu ngaji kanggo sanggo kita yen wis tekan janji.
Kita para manungsa ayo padha ngaji Islam ingkang sampurna pepadange bumi ayo kanca aja padha lali kali mundha cilaka mlebu jroning geni ya iku aran neraka bebendune Gusti kita para manungsa ayo padha ngaji Islam ingkang sampurna pepadange bumi ayo kanca aja padha lali kali mundha cilaka mlebu jroning geni ya iku aran neraka bebendune Gusti kita para manungsa ayo padha ngaji Islam ingkang sampurna pepadange bumi ayo kanca aja padha lali mundha cilaka mlebu jroning geni ya iku aran neraka bebendune Gusti kita para manungsa ayo padha ngaji Islam ingkang sampurna pepadange bumi ayo kanca aja padha lali mundha cilaka mlebu jroning geni ya iku aran neraka bebendune Gusti. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Salat yang wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh, tak akan lalai lupa selalu karena takut Allah Tuhanku. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Salat yang wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh, tak akan lalai lupa selalu karena takut Allah Tuhanku. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Salat yang wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh, tak akan lalai lupa selalu karena takut Allah Tuhanku. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Salat yang wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh, tak akan lalai lupa selalu karena takut Allah Tuhanku. Siap depan, yuk. Serang terus berjuang, usirlah musuhmu, penindas bangsa imperialis durhaka, pengkhianat bangsa berjuang selalu. Pemuda kita demi nusa bangsa sampai akhir masa merebut kemerdekaan Republik Indonesia. Serang terus berjuang, usirlah musuhmu, penindas bangsamu imperialis durhaka, pengkhianat bangsa berjuang selalu. Pemuda kita demi nusa bangsa sampai akhir masa merebut kemerdekaan Republik Indonesia. Serang terus berjuang, usirlah musuhmu, penindas bangsamu imperialis durhaka, pengkhianat bangsa berjuang selalu. Pemuda kita demi nusa bangsa sampai akhir masa merebut kemerdekaan
masa merebut kemerdekaan Republik Indonesia. Serang terus serang, harus berjuang, usirlah musuhmu, penindas bangsamu, imperialis durhaka, pengkhianat bangsa, berjuang selalu. Pemuda kita demi nusa bangsa sampai akhir masa merebut kemerdekaan Republik Indonesia. Serang terus serang, terus berjuang, usirlah musuhmu, penindas bangsamu, imperialis durhaka, pengkhianat bangsa, berjuang selalu. Pemuda kita demi nusa bangsa sampai akhir masa merebut kemerdekaan Republik Indonesia. Zeh, lagi sing dadi piro iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ya. Pira toh? 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zeh. Heeh. Nuruti juraganku le. Pripun? Tadi juraganku minta hati yang luka. Hati yang luka. Hatine luka apa? Kok ndak rati bayar lho kok. Heeh. Pripun? Ya ampun sambatan kaya nggak gendeng wae sambatan. Ayo. Nyanyi mas. Ayo mas yo. Ayo mas. Ayo ta mas. Bojone sing pundi mas? Duh. Aku mengar demok e wedi mas, ya ampun. Oh bojone sama tang? Ampun batin kula mas. Kok ndak dadi sinden anake. Zee, dikasih hati yang luka sayangku yuk. Ndak selak wengi. Iya mas. Pengairan. Berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah demi keutuhan kita berdua, walau kadang sakit. Lihatlah tanda merah di pipi, bekas kembar tanganmu sering kau lakukan bila kau marah, menutupi salahmu.
lebih baik agar kau puas membagi cinta. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku dulu segenggam emas kau pinang aku, namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Namun semua tinggal cerita hati yang luka. Berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah demi keutuhan kita berdua, walau kadang sakit. Lihatlah tanda merah di pipi, bekas gambar tanganku. Sering kau lakukan bila kau marah, menutupi salahku. Samakah aku bagai burung di sana yang dijual orang, hingga sesukamu kau lakukan itu, kau sakiti aku. Kalaulah memang kita berpisah, itu bukan suratan. Mungkin ini lebih baik agar kau puas membagi cinta. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Dulu segenggam emas kau pinang aku, dulu bersumpah janji di depan saksi. Namun semua hilanglah sudah ditelan dosa. Namun semua tinggal cerita hati yang luka. Namun semua tinggal cerita hati yang luka.
Tonggo ati iku ana limang perkara. Tapi bisa maca Quran sama nate. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh ngumpulana. Kaping papat matang kira ingkang luwe. Kaping lima pikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran kita baik. Tonggo ati iku ana limang perkara. Tapi bisa maca Quran sama nane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat matang kira ingkang luwe. Kaping lima pikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran kita baik. Yo Nuri Ayo Nur dadi Nur. Ulane sapa lore ulane sapa nadya cilik kutute sapa so yen lire sing kira-kira. Yen lire sing kira-kira. Sing lire ora rumangsa. Dari mana datangnya lintang. Dari mana datangnya lintang. Dari sawahnya turun ke kali. Dari mana datangnya cinta. Dari mana datangnya cinta. Dari mata turun ke hati. Hei, rasa siswa. Hei. Iki rendeng apa ketika. Iki rendeng apa ketika. Padha jarak kok opo. Turi suka para pamirsa. Turi suka
iya rasa siswa ya. Iya. Ice. Yo. Ayo Duk, kita pulang cantik. Lelo, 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 lelo. Ngapurono aku sing ora bisa joko katresnan kang tulus saka ndika wong bagus. Ngapuraken aku sing ora bisa jaga kali suci nalika semono. Hati iki bareng ngerti kowe ono geti. Kapan gonmu bali ana jroning atiku
wong ayu rasa eling marang janji lan sumpah setyaku karma tresnaku yayi eliko karma tresnaku yayi yo Os jari Ayo. Sakit jujur. Zo. Oh. Ayo. Sareh mbak J. Os. Iyo. Iyo. Siu. Yo. Yo, ampun Pak De, Zo, ayo le. Jemang ditutupi mawon, Bu. Kalian ditarik, dikerukupi mawon. Iyo. Iyo. Sembuh. Ayo nok. Isangkas. Iya. Iyo. Zo.
Tos. Jangan dijunjung mawon, Pak. Iya, iyo, iyo. Tos. Yo Mas yo seksi junjung-junjung, tolong kamu lebu Mas. Jangan mati betul melebut mawon, Mas. Betul melebut mawon. Betul melebut mawon. Betul melebut mawon. Jemang betul mawon mawon. Jadi betul melebut mawon, Pak. J. Iyo. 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 Tos. Oh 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 oh. Tos. Iyo. Jadi dikasih jalan Babon. J. Ngatos-atos. Terima kasih sayangku. Yo, lera-lere ganti gawe. Masih satu, masih Ayo, satu. Nyuwun apa, Mbak? Nyuwun apa? Sewu siji, Onje. Yo sayang yo, sewu siji. Sewu siji, Mas. Langsung ya, Mbak. Aduh Romo, Ibu ngapuranen aku. Yen ono salah lan luputku, tak rumangsani aku duweni dosa. Nganti saiki isih rasa ning dada. Rito wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kanggo wasa mugi ingkang leto maring pangapura urip tentrem ayem muga ganti mangsa. Ngerti ana anak lali marang wong tuwa. Wong tuwa Yen nganti ana sewu siji sing lali. ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali. Suwarganing donya ana sukune wong tuwa, wong kang luhur suci gedhe ganjarane. Suwarganing donya ana sukune wong tuwa, wong kang luhur suci gedhe ganjarane. Oh ya. Panggilan kagem ibuke Mbak Eni iki ibuke sing penting nggih. Anjir.
Semoga ibu. Iki putrane Ajeng Manto. Nggih. Jarum-jarum Aduh Rama, ibu ngapuranen aku. Yen ana salah lan luputku, tak rumangsani aku duweni dosa. Nganti saiki isih krasa ning dada. Rino wengi ralali tansah tetunggu memuji marang Kang Kuwasa. Mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga ganti mongso. Nganti dadak lali marang wong tuwa. Yen ana sewu siji sing wani. Ganti ana anak lali marang wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing lali. Sawur geni donya ana sakane wong tuwa. Wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Tos. Yo. Oh, oh. Yo, yo ya, yo. Tuh.